pun aturi, monggo. Saiki engko Mas Pras. Nek engko ya engko, nek saiki ya saiki. Ayo Cak, jengkaring ingkang Hamugati, Mas Pras dalah ingkang garwa, Mbak Indri. Ayo mentaraman sing puwinu tur alon-alon yo bandar ya no. Bocah gitu. Anggere nek kopi geger gak apa. Ayo todok. Todok. Monggo Pak Pras. Monggo. Monggo Bu Indri. Monggo mriki. Nggih. Kene lho ben tengah. Mbak Indri ngene ben ketok. Nah, yo kene. Wilujeng dalu Pak Pras, Bu Indri, iya lali nek pegawai kecamatan, tak kira guru. Ini sambutan riyen apa mboten? Pun kesel dereng. Saya gak apa-apa medun sakon. Ora apa-apa. Wes sekilo ya. Iki ngersake napa, Mas Pras? Kidung Kalasiba, Kidung Wahyu Kalasiba. Apik iki nek ngarani jekan. Lah wingi Kula Sawa. Kula Sawa. Saking senenge wong yo lagu Losawa. Aku yo bingung. Sampai bingung Losawa lagu apa sing rinek sok. Walah, Kalasiba kok Losawa. Lah wonge tuwek kok Mas. Cek disingkat. Ayo iki Mbak Indri malih. Cek siji ayo monggo. Telu-telune apa? Oh, sedaya. Nah, sedaya hitungane sampean sampun. Alat hitung neh. Kok mbok hitunge. Maksudnya tak kandhani nek kabeh iki hitungane sampean wis roh aku ngono. Nah iya kok to. Aku ora melok-melok Mbak Indri nek iki wis hitungan mbah piye ku yo. Nek iki gak dari Mbak Les wis piro nek munggah nggih. Mbak anu jadi. Dik les dhewe rong rene. Udah ya. Oh dik semang sedina. Iya, monggo. Wah, Kidung Wahyu Kalasiba. Iya. Lagune rada horor. Mau mungkin mau nyanyi Mbak Indri? Oh, boleh, monggo. Nek menawar nyanyi. Ini pas ini sinyalnya luar biasa Mas Pras. Kowe tak ganti towere. Oh enak iki bisa. Kira-kira nyanyi. Lagu
badhe nyanyi.